Kula tak matur mang bedake nggih. Bangun rumah tangga karo bangun rumah niku beda napa padha? Beda tori, budek-budek kok kuping ya beda tori. Nek bangun rumah kuwi materiale papat. Siji bata, loro pasir, telu kapur, papat semen diaduk nganggo banyu ditata tukang jenenge tembok. Tembok. Kuwi arep bangun rumah. Tapi putrane Patmat ah. Li age arep bangun rumah tangga, kuwi materiale apa? Ra ngerti. Wong bapakne we ora ngerti kok. Lah nek ngerti kok ngundang aku ora dikandani dhewe. Sing sapa wong iso bangun rumah tangga, mesti iso bangun rumah. Ning nek iso bangun rumah, burung mesti iso bangun rumah tangga. Omahe 5 pegatan enten mboten? Akeh. Nek muni ora ana kowe ora tau maca Quran. Niku iso bangun rumah, ning ora iso bangun rumah tangga sebab anake ganti ayah. Kaya ngono aku ya aja ngasi kok. Ganti ayah. Tapi alat akuar nerangke alat bangun rumah tangga kuwi apa? Alah mpore nak aku ya omah-omah tapi ora tahu ngono kuwi ya pokoke kono seneng kene seneng mangkat wae. Lain-lain ya dipikir keri kok. Mikir ngono ya kesuwen. Maaf nggih. Jenengan nek arep bangun rumah tangga aja berdasar R31B, rumah tanggamu bubrah, rasida entuk berkah, mesake ibu dan ayah, dikeploki tangga sebelah, tiwas ngentekke rupiah. Wong tuane kan cepet dadi jenazah. Kan mesake ya, Ri.